Sun puji maring pangeran mugi Matur sembah nuwun Mas Haji Tito. Matur sembah nuwun. Sambi kala Sambi kala ancelakno ing panunggih Jawi asli Jawi-jawi asli ingkang sampun sampurna naga pertala iku asmane naga pertala Naga Pertala Naga Pertala kalisa ing sambikala Hong wilahe Hong wilahe awit lan wastu puramasideng sekaring bawana langgeng Sirolah datolah sifatullah Sirolah datolah sifat langgeng datan kena wahya Gusti Kang Maha Nasa ya Sang Hyang Toya. Kawula sakadang mitra hangaturaken gunging panuwun kang tanpa pepindhen. Awit tetulung panjenengan napa kang den sedya dening para kadang para putra naga pertala. Wiwit purwa madya wasing wasana tansah tinebena saking balak fitnah godha rencana pinanggih rahayu ngantos titi paripurna. Mugia saparipurnanipun pagelaran pasugatan ing rikala dalu punika tansah teguh rahayu wilujeng ingkang nanggap, rahayu wilujeng ingkang dipun tanggap. Mugia warga masyarakat ing leladan Semanding Kauman Ponorogo sak paripurnanipun tansah guyub rukun sayek saeka praya pinanggih ayem tentrem gemah ripah loh jinawi kerta lan raharja. Baldatun thayyibatun warabun ghafur, amin ya rabbal alamin. Gusti sampun sampurna jiwa kalawan raga kawula Gusti, manunggaling cipta, manunggaling rasa, ya manunggaling karsa kang den sedya manunggaling kawula kalawan Gusti. Kanthi asa santi Suradira jaya hadiningrat lebur dening pangastuti. Rahayu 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 sagung dumadi. Naga pertala tansah jaya jaya selaminya, jaya jaya hanjaying bawana, memayu hayuning bawana, hambrasta dur angkara. Rane kekirisi jumleger ana langit Kediri kilat guntur padha sesambaran petang dedeg padha kalimengan nyembur umum nuntake genine gunung Kelur jumleger bledose udan watu krikil uga geni awu mabur teka ngendi ngendi lindu gocek bumi gunung Kelur meledos tengah wengi geni nyembur angkasa ayo eling kang maha kuwasa Blitar Malang uga ing Kediri akeh korban lan sing padha ngungsi jagat peteng sinebut ing pedhot jumleger bledose gunung Kelur.